Kuwi arek-areke nggo ndi, Pak? Engko sing merengongo tak dodol nang njero ya. Ya wis, kowe alon-alon sik, Pak. Anu nurut, nurut blandar. Aris kadelok nglengek Aris. Aris. Aris engko muka gendeng bar iki. Cetok pring ganggu salone teko iki. Oh iya, waduh. Aris muka jeblok. Aja, ora iso. Iki ruk sing bagian belakang, sing kemarin bagian depan. Depan sudah bersih. Sekarang belakang. Walah godhonge enek 5 karung ya. Yo, dah sing rada resik pisan, Pak. Kuwi dadine ora troco. Apa sae? Antu. Sedikit no. Salikin. Yo terus, ndak kuwi sikelem cekelan lho, Pak, anu. Ya. Anu, troco ngresiki gendeng. Halo. Halo, mantri Mindo. Mindo karo petis. Waalaikumsalam. Ngresiki gendeng, Mak. Ana rusane koyo ngono bener. Kairus. Eh, besok melok vaksin. Yalah. Harus, soben bayar 500. Gak apa-apa, sesuk melok. Insyaallah. Halo, Ceng. Besok maknya mau vaksin. Yo, insyaallah sesuk yo. Insyaallah yo. Aku engko dodol ning jerone ya, Pak. Mang lo. Mak ning nggowo daging ora. Endi carane? Yo, terus diresiki ndek iki wis ngarep wis rampung, saiki ngguri. Ora wani munggah soalnya apa ngeri yo. Pak E mergawe. Dene nganjuk. Kemasan kadurane yo, di macam. Prei yo. Prei aku sikil sejo loro. Kalau anu tremos, banyu tremos adem. Yo iki. Kan. Kalau iki Lah kok terus kuwi nggon tikus iki diusrek. Lah. Ndak maaf. Kula nek genter nek mek. Manti mau ngambil landingan. Wis engko sampai tengah kae bolalah kidul malah ngori. Ben kali gon kali. Kuni kali. Angene Mas, angene sepoi-sepoi ya. Godhonge pring angene sepoi-sepoi. Awas Pak, hati-hati Pak. Cekelan gendeng lah. Gawe ning tremos ana. Pak pupuk. Iya, Nak. Rawan. Tambah lemu. Iki pengisi suara maknya, soalnya nek ndur gendeng ora wani omong. Ya. Rasa poti. Lah terus ning tremas AC. Ya ndak mangan nek mangan. Anak mili dile, anak mili. Mili kene dile. Kenapa? Kelen itu. Pemergawe nek kono. Prei. Kelen nenu ah? Iya. Prei. Libur. Wis are blender. Di bawah blender bocor. Iye, iki sing merengowo ya iki ya. Iki tambalan kabeh. Iki arep dikek plastik pae engko. Dilapisi plastik. Kleru tak dodol. Iki kakine pae. Iki kakine pae. Lah kuwi Pak, sip. Iki enek banyune lho. Awas banyune lantur rono nek kene salon kae. Ana sing bocor iki, Guys. Eh, sasian entek iki batu iki. Yo ora enak. Telo. Ya. Sing dikasih plastik iki kok iki Pak ya, nanti yang dikasih plastik ini. Wis tata dhewe. Iki anu iki nek kok. Oh, gak maksudnya nek kayune Pak, kayu jupuk. Lah.
Bleweh lambene bleweh. Masa? Ceblok. Iki janjel, Dik. Ditane ku janjel. Ki wes ngenae. Ya wes. Ki kajere dicuci. Wala kilo. Ya patah kan ini. Awas piki aja ning kono pal. Awas ya. Ini kotorane. Dodol sing ngate kok. Lha guys, dodol sing nek tiap hari kaya ngene. Mergo ya cedak bombongan ya, ya dadi tek panase banter akeh butuh dhek. Jane penane hotel mare hotel bayar. Ya wah. Jeroe mau sitok umpis ngono, Pak. Ora kuwi mari iki, Mas. Jeroe ya. Satu bulan narane makane. Berambekan sewan, sabar. Yes. Laran sik, laran. Iki mbok rombok e mati. Ya wis, iki anu ya. Berhubung aku ape arisan, sampai tak tinggal sik ya, engko diantar tambah anake. Bas. Kurang saiki, guys. Saya nek njaba. Ayo. Ya, Pak, madep rene ya. Hup. Hup. Weh, terus dhewe ya. Aku tak bayar arisan, Pak Bro. Engko tak tukokno aja. Jajan. Dadah, Pak. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cukup sekian. Nek dandani gendeng jane urung bar aku keburu warisan nih. Engko diseneni Bu RT. Cukup semene videone mae ya nek dandani gendeng sing ngisore TV, oh ndoke pilek ning ngisore TV kowe mek dhewe mek kono
anu salon ngisore TV ya ngono ae ya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan channel Mae yang berikutnya. Jangan lupa di-subscribe dan komen share saya kakek di YouTube-nya Mae Official yang bantu Tribo. Loving. Dadah.